Manfaat kanggo ibadah aja murid iku suul adab supaya dadi ulul albab aja murid suul adab supaya dadi ulul albab sifate murid ingkang bagus. Malah terus kangge Husnu pani marang guru ingkang lakune hukum syariat selagi ini orang maksiat iku anut inga hukum syariat sifate murid Ah.
kuping bapak hormat gurune kaping limo tunga akan bagusane kaping bapak hormat gurune kaping limo tunga akan bagusane sifate murid ingkang bagus ingkang bagus iku limo dingamal terus kangge Allahumma salli alaihi.